Piye ngene lho? Lah piye to karepmu ki piye? Ayo biasane to nek nganu. Kok alah gayamu ini. Ya biasane lah. Dik, Apa to, Mas? aja mbok jok-jokke. Ah kesenengan sing ning pojoke lho. Ngawure. Ya sing ngawur ki kowe. Nggih. Kok. Lho, yen perkara mau mbok yo aja dimasalahke nemen-nemen. Wong aku ki ning kono ki yo mergo aku ki dukung karo sing nyalonke Demang. Ya saking kowe iki sing kandhanane angel. Saiki kowe mbok rewangi padudon kaya ngono kuwi oleh-olehanmu apa? Lho, lah yen calone kae iso dadi Demang, engko bakale rak aku kepenak to iso nggo seneng karo kowe. Ngono lho. Mosok ngono kok dadak mbok gawe nesu to, Dik? Pokoke aku ora setuju. Lah ngopo ora setuju? Ya ora setuju. Wong barang ora ngerti tembunge kaya piye dadi gegeran kaya mangkono. Ya yen perkara kuwi ora setuju ya wis ora usah dipikir sing penting yo wayahe ngedu bareng kaya Ngedu apa? ya adate lho wis angurutan bareng kok iki. Oh, kowe ndek mau ki ngode yen udan riwis-riwis kuwi kowe njaluk. Lah ya iya to, nggo semangat lho. Kowe ngerti tembok kae? Ero. Ya kono usek-usekno kono. Iya. Lah kok diusek-useke tembok ki ora ya blubuk kabeh kowe iki ngawurmu. Ini yen kowe njaluk apa-apa tak ladeni. Ah, ya ngono. Aku gelem ngladeni kowe. Lah ya ngono lho, Dik. Ya ning ana syarate. Syaratnya apa? Syarate kowe kudu pandamen karo bosmu kae. Anu sapa? Anu Kertopati no. kudu damai Ya iya, karo wong-wong kae. ya iya. Lho ya aku iso lah kono ya ora mungkin gelem kowe iki ya. Ya aku ora piye carane, pokoke kowe kudu bedamai. Alah wis ora usah digagas to, Dik. Ya kok ora digagas piye to? Kuwi ora masalah sepele lho. Wong yen kahanan ana apa-apa karo kowe sing rugi lak ya aku. Ya ning kan bakale kepenak to. Ya Bakale kepenak wong do ngerti kepiyene. ayo to aku iki semangat ngono lho kok aku tak budal nyambut gawe meneh. Pokoke aku ngejokke syarat kuwi. Yen kowe arep manut karo bosmu kono, kowe nglawan karo aku wis tutup-tutupno. Nggih.